Nggih no. Nggih. Syukur nika. Nggih. Mangke nek pas sukute arep tukul niku buatele ora. Ane ora sukete sampean. Ngawur kae. Rumah sak malah nyerodok kae. Ora betah nang lungguh, ora betah ngadeg. Sampeyan kono wae. Niki wau sing ngaturke pangkur palaran karo Mbak Indah. Wah, kok semangat tenan. Leh ku keplok karo Dik Soekarno bantere ra umum. Nggih. Senggakane ya manut sampean kuwi lah. Kompak wis. Aku seneng nek iki gawe palarane. Nek cara Mbak Elisa ning ngarani ora kompak. Napa? Yoga-yoga niki sempak. Saru. Nek Mbak Elisa mboten saru. Kuwi celdang kuwi, Bos. Semangat dan kompak. Oh. Dadi sempak kuwi semangat dan kompak. Nggih. Nah, nek sempak teles. Sempak teles. Ora nganggo teles. Lho, sempak teles ya iso, Mas. Maknane apa? Semangat dan kompak anti males. Oh, anti males. Ya, yo apik kuwi jebule. Nah, nek sempak suwek. Ora ono. Ono. Semangat kompak Sampai tuwek. sampai tuwek. Tenan wis pokoke kanca-kanca kabeh. Sempak bolong. Nggih. Ora mang dinggo. Sempak bolong dinggo malah koler-koler ngawur wae sampean iki. Mosok ya didodomi kok cah tipis. Omong pira regane. Tanjake bintang tamune, Mas. Bintang tamune, maka Mbak Elisa ya sportif, Mbak Tati ya sportif. Tenan. Nek profesional ya ngono kuwi. Yo, gelare wis bintang tamu seperti itu kon payah gara-gara ya gara-gara. Aku kaget mau Mas piye. Meh we tak sikep, Mbak Elisa. Piye? Tak kira kemak depruk ngantuk ngono. Jeble wahing. Wahing kok diceluk ngono. Oh, piye alusan ya ngono kuwi. Kuwi nek dong padane iki job-joban ngene iki mangke limbukan tok napa kali gara-gara iki limbukan ngono kok bar limbukan semangat. Tuku sing tuku kumulan pleper. Terus kok kene agak menyuruh kae wis berdoa sebelum makan ngono. Berdoa sebelum makan kuwi statusé tatin. Lah iya. Wis sarapan bojo, lotek, lotisan berdoa sebelum makan. Ya kuwi wong siji kuwi. Wah, tenan. Jumeneng. Nek aja kuwatir Mbak Elisa. Mbak Tati mau entuk saweran tersembunyi to. Sampean entuk job to, aja kuwatir. Bengi entuk job pisan. Mau wis weanan karo aku. Oh iya ta? Nek ora ngejak Pak Jumbo. Udan deres. Lah nang gedung ora masalah. Nang gedung kok gedunge arep dibongkar. Iya. Monggo sapa sih, Gong? Sing diteki. Bareng. Oh, bareng. Monggo Mbak Tatin kalian Mbak Elisa. Nggih, wah piantine jes semangat. Ije sehat. Tur jae nak jae catur jae cipi. Untul cari banyak doke bajul cari siji. Tur jae nak jae catur jae cipi. Untul cari banyak doke bajul cari siji. Apa-apa Dene rolong ini nang sipi Koko yang maye Lambi apa Dukon dongoko Wanda tukul Dukon duwe Dodong apa salah Kuku cilik-cilik Atau apa bisa Melaku timik-timik Agak timik Agak tumbuh Kidal-kidul Tukat Nggih menika anak buah dalang kondang Dalang pinunjul Iya nak gidal lho. Sitine. Biantune nonton lho, ngawur. Mbak Elisa. Nggih, sugeng dalu Mas Bagong, ngenjang Mas Bagong, Mas Petro. Nggih, Mbak Tatin sugeng ngenjang. Sugeng ngenjang. Kalau ya nak tekan goro-goro ya nak. Lagi tergantung permintaan. Nggih, arek dawuh panitia. Aku senenge iki nek karo Tatin iki nek muni tekan goro-goro ya tekan goro-goro. Mbak Elisa barang